lagi galak malah dapur pola lakon becek ayo diuri-uri. Nek lakon kok kudu tinggalke. Ngerti kowe? Ngerti? Kowe pengen roh nek ratu ki muni asu nek kowe roh iki. Nyobi makon. Asu ki mung eleke mung diapurmu, lho perencangamu. Ratu sing dadi sesembahane para ratu ki asu aku selalu untukmu nggih. Ya iki puneng siji ora ana loro. Kula tunjukake sundutan parang saking para kawula siji. Ayo padha bangun budaya mapan Banyuwangi ora beda-bedake paribasane YouTuber iki mung dina iki ya iso ngangkat derajate seni budaya mapan Banyuwangi. Kula kan YouTuber jadi sia-sia ya. Oke iki sia-sia. Ah ya Pak. Rumu kupingmu Doni. Tak belok denane kowe malu-malu. Pak iblis iki. Iki roh moneng. Moneng ratu kondane sedya Budha Pangestu duduk ten. Ya. Wih. Sing nek kok kok berat asu tenan. Yo. Bila tak bacoke, tak keblake. Ya, Pak. Ayo.
Suwun, suwun, oke. Siapa tadi kono kuwi? Ada itu loh, ada pandemen jalanan buto. Lama gak lihat jalanan ya mas? Lama gak lihat jalanan ya?